Si Ben menang Ben. Menang. Ada pertarungan seru. Iya. Kucing melawan ular. Ya ula liar. Si Padi op. Ana ula sik. Menang ana kono. Di kucing lho dipangan kucing. Bangun iku langsung dipangan kucing. Iya. Kok iso? Ya digelet sik sampe mati. Kucing mangan. Bangun ulah mlaku baru kucing ngono ya? Heeh. Langsung YouTube, Pak. Ono pe mulai Ben. Ora apa? Enak mak Gak ono. ya. Ulah iku sing bulet kucing ta? Gak kucinge sing mateni ula iki lho. Lah kok iso kok gak ngelongat ulah. Ya mau gelut sik. Mosok, Kak? Heeh. Nek kok kalah ulah, Kak? Langsung tak jebukno. Ula sakmono kalah. Nek kok ono ulah barang, Kak? Cah teko dulu ya. Berarti babone lak gede nih. Dicakar. Sing aduh tak syutingnya lebih dekat. Ulah apa iki? Gulune gak zebra. Mau apa? Mati. Duh, nek sampean gelem-gelem nek sing menang sana. Di ulah aku. Gak kalah dulu lah. Tintani mati ya. Jentene mati langsung depan, Kak. Tapi Matang kayak gitu. Sempat kepatok emang kucingnya. kena kucingnya. Sikile kepatok ulah. Agak berbisa. Karo Mari kucing nunggu ulo iki. Iki ulo apa ya? Bisa mau kita kayak gimana kucing?